Kok goblok gini, Mas? Napa? Kowe lah ayo. Ngeprek ayo. Wih. Wih aku yo kena apa kon? Aku mau kena apa? Kena apa? Matamu. Kau ni kena apa? Kena apa? Kena apa? Kenapa bos? Kenapa bos? Nututi Anggi. Mari bos. Video. Ayo. Kenapa ada? Ayo. Antep cak. Pedot. Ini loh orang pedot bos. Lawek kan. Kenapa? Ayo, kau ni kenapa bang? Betul. Ayo kapok. Ayo ngebrek kapok. Ayo kon. Kapok kon. Ngebrek titik. Ayo kapok uyutok arek loro. Ayo. Kenapa lu? Ayo. Kenapa ngaku kamu dorong, ayo. Iku ngeprek ngejer. Kena apa ayo? Kapok nek ngono tok kan teko. Ayo ngombe, ngadeko ayo. Juara arek lho. Ayo. Kacau ngadek ae. Iki kaya tok yo peng ae. Ayo. Ayo, Cuk. Melaku. Cuk ngombe. Ayo. Cuk ngombe. Ayo kok. Ayo. Wih, yo pedot. Arek loro pedot. Cik Mira. Kol Mira. Bos. Aduh, kenapa ini? Ini kikir suruh tangi hari ini. Ini suruh berdiri semua anak ini. Gak wani. YouTube langsung ya. Langsung YouTube ini. Arek pedot, King Kong. Ngeprek. Oh. Kena apa ini? Enak efeknya? Enak. Cara ngomong lah gak nyambut. Apa ya? Jangan ngadeg Cuk, jangan ngadeg. Kan ngadeg kok, Cuk. Ora wani ngadeg asline. Ngadeg kok kon niku. Anu kira. Iki kaya ngomong iku. Ayo tok ngadeg kok, jangan ngadeg. Ayo ngadeg. Ayo, Cuk. Ayo. Iki tambah apa iki, Cuk? Kapok akene apa? Serangan apa kon? Dok. Kenapa kon iki, Cuk? Iki mau gak mau tuntuin man. Aduh, kemeng dasku, Bos. Deng. Kemeng, Bos. Wis pasrah tok nek tak video jelas pasrah lho. Ya, kowe kecer. Deng. Aku urip tak mati ya Allah. Astagfirullah. Mati tak urip aku iki. Iku ndas tangan ndas e. Maya. Mari ngilokno aku mencicil. La ilaha illallah.